Tenan aku ngene iki nek sing merino ya enek. Masa to, Mas? Lah bojone Bambang sok karo nikan terus. Ambuku piye, Mas? Wangi. Masa? Halum. Oh, 102 dino lagi. Wis halum. Gak atis 2 dino to. Pira to? Iya ya. Mau wis 100. Terus mandi ya wis harum pisan wis harum. Ya, apa neh? Sama nyawang aku ngono kuwi terpesona gak sih? Wah, sona. Nah aku lega. Tumutah. Rumah sama tas kerasa kowe kok. Nyawang aku. Anu duwilek teng lampune patenan 5 menit ya. Ngapa? Gemes aku iki. Wong nyanyi. Itu namanya penghayatan. Penghayatan betul sekali. Ya. Ya, lagu deh. Apa? Betapa hati tak